Waktu siap urung arep rewang yasinan wis awan. Endi ya wonge? Mbak Tun. Mbak. Ayo. Ya ya. Arep kate saiki to? Iya. Oh alah. Nggo montor lah. Lah kanggo ora nggo? Gak wis ngaret tok. Loh, Saiki rong dombeni plolar-plolor aku kaya ini sapi sek. Ya, cek iro. Alah. Sapi kon ngombe kok malah. Oh, tumplek memang tak. Ndang lah, dombe. kontake nang ndi meneh? Gowong iki paling sik tak tekon kontake, Mbak. Ya. Kontak ora dikekne nggone neh lho mesti. Teh nang ndi kontake iki jan kok ora dikekne nggone neh lho. Oh, sapi kon ngombe kok. Kontake iki endi ngono lho. Waduh.